Nyapa? Iki lho enek minibar. Minibar kuwi apa? Iki lho kaya ngene iki lho. Oh iki to. Iki kena gua isa-isa ya to. Heeh. Lampu resi-resi ning kene rasane lampune. Endi? Iki lho kaya eter iki lampu iki. Oke lampu to? Heeh. Peteng-peteng kan iso padang ngono maksudnya ya to. Iya, heeh. Resi-resi ning kene wis enek lacine. Heeh. Terus ning kene kok mbok go kompor, kene mbok go Magicom, wis mening. Lan ya apa iki? Iki kena mbok go ada gelas nek teles-teles mbok cental ning kene ya Iki lho. bahane apa, Mas? Bahane ACP. ACP kuwi apa? ACP iki aluminium, Heeh. komposit, Heeh. panel. Wah, Tahan lali aku. tahan panas kuwi to? Sing tahan panas, anti rayap kuwi lho Oh, anti pecah kuwi ya. Heeh. Be. Kira rega piro ngene iki, Mas? Iki regane 6.500.000, gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura gratis ongkir. Bayare piye? Bayarnya cok dene sekoma lagi dibayar. Sek to, Mas. Piye nek? Yo. Ruangku terbatas. Heeh. Iki ukuran piro? Iki to. Lunas red kuwi Heeh. 2 meter 40. Ya. Sak mene iki Heeh. 1 meter setengah. Heeh. Sak mene iki 1 meter setengah. Lah iki umpama. Piye nek? Gawe lurus kena apa ora? Yo kena to wong iki kena disuruh iki, kena digeser lho. Oh, bongkar pasang to. Bongkar pasang iki yo kena digeser lho. Be. Nek Jan ruangan- jos iki. Ngene lho, nek ruanganmu sempit kan kena ditekuk ngene iki, ya Heeh. to, gawe letter U. Lah nek jembar kok gawe lurus ya bebas. Jembar ki Pokoknya sak senengmu pokoke. Jembar ki sepak bola to, Mas. Mm-mm. Jan jiblek kowe iki aku. Pokoknya gratis ongkir, pembayaran COD, ya to. Heeh. Regane 6.500.000. Sik to, Mas. Piye, Kok Nek? burung ora mlayu to? Lah cara pesene piye? Oh iya lali Oh, aku, iya. lali. Cara pemesanan ada nomor di bawah bio profil, Heeh. langsung WA atau telepon. Heeh. Mas Agus butuh minibar sing komplit. Bahan ACP, langsung gas Madura Banyuwangi pokoknya siap. Piro? 6.500.000. Oke, lho. Kita set letter U ngono nggih, harga 6.500.000. Jan jos iki.